Mbokku, wong sing paling tak tresnani sak donya yaiku Simbok. Wong kang seneng ngapusi nanging jaminane swarga yaiku Simbok. Saben wayah saben dina diriwangi kerja ketekuk ringkel kanggo anak, awak sayah ora lumrah, ngendikane jare wis biasa. Yen ana rejeki olah-olah nyisihke lawuh kanggo anak. Bareng anak mulih, Simbok ngendika, "Wis, gek ndang maem. Kae lho, enek lawuh iwak. Simbok ora pati seneng iwak." Yen lagi olah-olah sithik ngajak maem anak, Simbok ngendika, "Ndang maem kono, Simbok ora